Kelompok 2 musik. Padha rukun timen ora susah. Mulih anak urip iku ramah. Sesrawungan iso genah ora banjur muntah-muntah. Limo agama kuwi apik wae. Nanging sing ra apik iku menungsane. Lah kok senengane beda-bedake. Ayo banjur muntah-muntah. Limo agama kuwi apik wae. Nanging sing ra apik iku menungsane. Lah kok senengane